Cak. Ayo, Cak, cepetan. Selak telat iki. Sabar, Rek, sabar. Tapi lek mlakune alon ngene, ya telat mlebu sekolah, Cak. Mangkane ta, Rek. Lek gak pengen telat, ya tangi isu. Ngene iki malah goboh kabeh. Stop. Waduh, opo mana iki, Rek? Ono operasi zebra, Cak. Sampean nggowo surat lengkap sih, Cak. Ojo kuatir, Rek. Mas Dafa, iki aku nggowo surat lengkap. Tak melanjutkan perjalanan yo. Kesok, iki operasi guru mari. Biasae ngene iki. Ternyata ono kewan zebra temenan lagi dioperasi, Lek. Salah, Lek. Lek operasi kewan zebra pasti ya wes. Kata Pak penonton, yang benar adalah iku lho, Cak. Ono Pak no tukang lagi gawe polisi tidur cate orang putih gurung-gurung, Cak. Ya wis lek ngono liwat trotoar ya. Gak boleh trotoariku khusus perjalanan kaki. Darurat iki Mas Dafa, sekali-sekali kan gak popo. Gak bisa, peraturan harus tetap ditegakkan. Mohon enteni dhisik sampai cate kering. Ya apa Pak No, wis kering gurung cate. Sampun Mas Dafa. Oke Cak Ikin, udah boleh lewat. Oke, berangkat. Ono apa iki, Rek? Ah, ono gempa iki, Cak. Lho, Rek, lemai holek kabeh, Rek. Lho, wis mari ya, gempae. Wah, iki gempae nok Malang. Tapi kok Surabaya melok hor, Kak? Lapor Mas Dafa, polisi tidurnya berantakan karena gempa. Udah didandani maneh. Laksanakan Pak No. Siap, laksanakan. Cak Ikin stop dulu. Tunggu polisi tidur selesai digerak. Wis yo, awake dhewe telat mlebu sekolah yo yo. Mangkane ta Rek, turu aja dalu-dalu ben iso tangi subuh. Budal sekolah isu. Waduh, Mak. Santai aja kunang burimu. Sun yo Rek, wis gelem nonton. Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culoboyo yo Rek. Oke je.